Cah, bocah, jajale do tangi yo. Iki lho nek undang-undangan gaji. Wis Mi, kingko bocah kena-kena gek rene. Tunggunen pokoke. Sakrono me. Nggih Mi. Lagi tangi kowe, Mon. Mboten Mi, kula ketenjing apa resik-resik jeding kok. Ora usah ngaku-ngaku. Sing resik-resik jeding lho aku kat jam 5 esuk mau. Lah aku mau lho ning mburimu, bareng mbok disi aku ya ora sida. Lah Titin ndi? Nggih Mi. Tumben kowe yang mene wis adus. Adus tenanan apa kok ngilangi setup kowe mau? Sarana Mon. Atus Mi. Helah, atus yamene genane sing dijepne. Biasane lho tangimu jam 12. Ora ya, ngawur. Wis enak tamu to kowe? Dereng Mi. Lah tek wis adus kowe. Atus dipadoni, urung adus dipadoni. Ora lho, maksude ki kok tumben. Pak Johan arep rene. Leh, bulet ta ngalor ngidul. Entan-entane kok ora diapeli Pak Johan. Pak Johan ki udah tamuku lho. Lah yen nuduh tamumu sapa? Gendakmu. Bapakku lho Pak Johan ki Mi, mosok arep adus ora oleh. Alah, bapake to. Ora ngomong to men bapakane jenenge Johan. Gite ora. Bapake ya ora to. Kok kowe. Wis endi kabeh liyane? Cah, jajale gage.